kaya ngene wong nandang as Kula bingung ajeng nderek mriki napa mriki. Enggak teruske, Pak, teruske. Saestu mboten saged pun kula pasrah kalih Pak Mantep mawon. Pun kula mangke tanggolek sinden-sinden liyane mawon. Oh, mboten kalih kula. Dereng kelas kula. Oh, ngaten. Nggih kelas 4 to. Kelas 4. Nggih, ngaten nggih kula nderek mandhap kemawon Pak Mantep. Mandhap Pak. Saestu Nggih, matur sembah nuwun sanget. Sanes wekdal pinanggih malih. Nggih, sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih, Bapak Ibu nyuwun pangapunten kula namung nderekaken Pak Mantep. Nggih. Monggo nggih, lajengaken. Nggih. Niku wis bar tunggahke kok ditinggal iki jan tegel tenan Pak Sugeng nggih ragu. Nggih, mbok Joko ngono to Pak Sugeng. Apa ta awakku dewe Dangu mboten kepanggih lho Pak Mantep. Dong dewa Jawata Gong Walas Sono Mringwak Mami Besok kapan katakan jejer lan wong ayo besok kapan yo saiki Pun katekan. Saiki ketekan setiaku jejer marang wong ayu. Ayune wis tumpuk unduk. Wis paribasan sak jagat iki ora ana. Bapak widodari padha medhun ayune ora kaya sliramu diajeng. Tenan iku. Tenan ora, Lik? Wih. Tenan wong ayu. Sih, Kakang. Iya, coba diteruske. Pindha mimi lan mintuna ayo kang mas bareng ana tepi Sari. Oh iya dong. Nyedam sari dadi tekan dinding nggih. Nggih ra apa-apa. Nyedam sari as amara saiki diteruske langgame gandeng. Menika kula nyuwun pambiyantunipun kalian sinden-sinden mboten namung kula sing eksis nggih. Lho nggih ya saya. Menika kula pilihke sing mantap Mbak Wahyu. Wih, Mbak mantap dan berbobot. Yes. Ayo Mbak Wahyu, disepoti aja. Ayo Mbak Wahyu. Mbak Wahyu didun nggih. Kangen lho aku. Ayo. Kumendang suarane tulis kepenak unine unine
kowe segera kendangane. Kalau lak ngendikanipun Pak Dalang Lingwan Nggih. kula kalih Mbak Wahyu niku hampir sama. Ngaten. Iya. Pentol apa? Pindane pentule. jambe sinigan. Iya, Ah. jambe sinigar. Jambe sinigar.